Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para rawuh sedaya ingkang minulya, semangga dalu punika kita sesarengan muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Bilih wonten ing kesempatan punika kita tansah pinaringan rahmat taufik saha hidayahipun saged nderekake pengaosan selapanan kanthi kawontenan sehat walafiah, sehat lahiran batinan. Kanthi pangajab mugi-mugi kita sedaya pinaringan panjang umur, tetep iman islami, istiqomah ngibadahi, mugi-mugi pinaringan husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang minulya, kita niki wonten ing bulan Sya'ban sudah mengarungi separuh dari bulan Sya'ban. Malam Rabu, malam nisfu Sya'ban separuh. Niki malam Jemuah. Berarti lebih dari 2 hari. Sebentar lagi kita niki memasuki bulan yang sangat mulia, dengan harapan semoga sesuai dengan doa kita, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Rajab telah berlalu, Sya'ban mendekati pertengahan punjul. Kita niki sebentar lagi muga-muga iso menangi bulan-bulan yang sangat mulia, bulan Ramadan. Amin Allahumma. Kita mempersiapkan diri
Ibarat kita itu didatangi bulan suci Ramadan, sebagaimana kula panjenengan sedaya ini kedatangan tamu yang sangat agung, yang sangat mulia. Mestine secara normal dan secara akal sing sehat, mestine harus kita itu lebih senang. Ngoten niki. Dadi ame ketekan Ramadan niku bayangane kula jenengan seakan-akan wis dijanjeni karo kanca sing duweni jabatan tinggi, dia mempunyai pengaruh yang besar. Misale ditekani wong gede-gede ngoten niku kodal ndang li teko ning omahku. Ngoten niki. Ngoten niki. Ramadan niku luar biasa. Sehingga apa yang perlu kita persiapkan di bulan Ramadan, hati kita harus kita tata yang sebaik-baiknya. Teringat sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Rasulullah bersabda matur kepada sahabat Abi Dzarrin Al-Ghifari radhiyallahu an. Sahabat Abu Dzar ini mempunyai nama yaitu Jundab bin Junadah. Akhirnya dijuluki Abi Dzar. Nonton iki. Memang wong Arab itu kalau mempunyai gelar itu lucu-lucu. Ngoten. Dzar ini adalah kata yang ibaratnya ngoten niku barang sing cilik. Ngoten iki. Kaya Abi Hurairah. Hurairah itu adalah maknanya kucing kecil. Berarti Abi itu bapak, Hurairah itu kucing kecil. Sahabat besar bernama Abi Hurairah. Ketika Rasulullah bersabda kepada sahabat Abi Dzarrin Al-Ghifari, ini untuk persiapan kita. Yang pertama, ya Aba Dzarrin, jaddidis safinata fa innal bahra amikun. Wahai Abu Dzar, perbaruilah praumu, maka sesungguhnya lautan itu adalah sangat dalam. Praumu iku anyar-anyarno. Selalu kita teliti mbok menawa ada yang bocor, kita tambal. Ingat bahwa ketika kita itu akan melewati lautan dengan sebuah perahu, ketika perahu ini tidak normal, maka kita akan tenggelam. Ngoten niki. Dalam keterangannya ketika Rasulullah bersabda seperti itu, ada sebuah keterangan ai ahsinin niyata fi kulli ma ta'ti. Baguskanlah niat di dalam seluruh perkara yang kamu lakukan atau perkara yang kamu tinggal. Niat ini harus tertata, rapi dan baik. Agar apa? Liyahsula lakal ajr wan najah min adzabillahi ta'ala. Agar supaya kalian ini bisa menghasilkan pahala dan menghasilkan keselamatan dari siksa Allah
Subhanahu wa ta'ala. Ini niat ini harus kita tata sebaik-baiknya. Ada sebuah riwayat hadis. Hadis ini diriwayatkan berbagai macam-macam perawi hadis. Baik itu mulai dari Imam Bukhari, Imam Muslim, macam-macam ini. Saking hebatnya hadis. Kalau di pesantren, hadis ini ngetren sangat tren sekali. Apa itu? Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Hadis ini tren. Tapi memang berdampak yang luar biasa nih. Nabi mengatakan bahwa sesungguhnya jadinya sebuah amal, seluruh amal itu tergantung kepada niat. Jadi apapun bentuknya niki kula panjenengan niki tergantung kepada niat. Mulane kadang-kadang kita salah persepsi terhadap orang lain. Ana wong niku nyambut gawe ketoke niki urusan dunya, ning ternyata menghasilkan pahala akhirat sebab niatnya baik. Begitu juga sebaliknya, ana wong niku ngibadah yang dilakukan adalah amal akhirat, tapi ternyata dia memperoleh pahala di dunia dan tidak mendapat pahala di akhirat sebab gara-gara niatnya jelek. Ngaten niki. Dadi mulane niat niki monggo kita tata sak apik-apike. Yang menjadi garis besar bahwa seluruh amal akan diterima dan akan jadi disebabkan adalah niat. Makanya Kanjeng Nabi niku dawuh mekaten, faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Nek pindahnya dia, hijrahnya dia itu sebab tujuannya karena Allah dan Rasul. Jadi tujuannya niku lillahi ta'ala, mengikuti dawuh Allah, mengikuti dawuh Rasul, maka hijrahnya ya akan tercatat menuju ke Allah dan ke Rasul. Nah tadi tujuannya ini murni. Nek tujuannya melenceng, faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha awim ra'atin yang kihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Nah ana wong niku niate niku krana memperoleh dunia. Aku iku tak ngibadah ben entuk duit. Tak andan ben entuk bayaran. Atau kita itu mempunyai tujuan sebab goro-goro untuk memikat wanita. Tak ngibadah mbok menawa ana cewek ndelok engko dia terpikat, akhirnya dinikah. Mendapat itu saja, tidak mendapat pahala akhirat. Ngoten niki. Dadi pahala di sisi Allah ndak ada nih. Sebabnya apa? Tujuannya wis liyane Allah Subhanahu wa taala. Mulane niat niki selalu kita tata. Bahwa kita ibadah terhadap Allah Subhanahu wa taala, melakukan sebuah peribadatan. Dari mulai wudhu, andaikan kita melakukan sholat, jadi wudhu itu ya sudah harus dimulai dari sesuci, baik sesuci dari hadas besar dulu, baru kita sesuci dari hadas kecil, wudhu. Ketika kita membasuh pada wajah yang pertama kali, kita niat langsung berbarengan dengan membasuh muka.
nawaitul wudu'a liraf'il hadasil asghari fardhon lillahi ta'ala. Atau lebih simpel lagi, niat ingsun wudu krana Allah Ta'ala. Dadi makbyure itu banyu nanggone rai niku disertai hati mengucapkan niat ingsun wudu. Niku wis dadi. Ngoten iki lho. Lah nek sampean niku niat ingsun wudu krana ngilangake hukume hadasile, wudu krana Allah Ta'ala. Ketika membasuh muka piar-piar hatinya tidak niat. Mosok iso dadi niku? Ndak jadi kan? Wong nok njabane wudu. Ngoten iki. Lebih kita itu lebih hati-hati ngoten lho. Ibaratnya kita jinabat, ngoten niku ya mbah jinabat, mbah kita itu membersihkan dari hadas besar napa-napa. Ketika kita makbyur banyu mengalirkan air, ngoten niku atine niat ngilangi hadas gedhe. Kan ngoten iki ya. Niki lho gampang jane niku. Dan ketika kita sholat, dimulai dari takbiratul ihram. Takbiratul ihram itu hatnya, pelanggerane niku diawali lafal Allahu Akbar, dari alifnya lafal Allah pertama kali dan diakhiri roknya lafal Akbar. Begitu kita mengangkat tangan dengan takbiratul ihram, Allah, hati ini sudah ngucap niat ingsun salat. Niki selalu kula tekanke terus menerus, niki penting. Niat ingsun salat fardu napa sunnah nomor loro, yang ketiga ngisa napa sunnah duha napa sunnah tahajud. Siji niat ingsun salat, usolli niku maknane niat ingsun salat. Yang kedua itu fardu atau sunnah. Yang ketiga itu namanya salat apa. Nek ngisa ya berarti fardu ngisa. Nek duha atau tahajud utawa qobliyah ba'diyah berarti sunnah duha, sunnah tahajud. Niku mawon kepenak. Mangke lillahi ta'ala jelas krana Allah Ta'ala. Niki simpel lan penting kangge kula panjenengan sedaya. Terus ketika niki menjelang bulan suci Ramadan, niki membahas tentang niat dulu nih. Niki penting mangke iso jenengan takok nih. Ketika seluruh amal niki harus didasari qasdus syaik, dadi nejo suwiji-wiji muqtaronan bi fi'li, dibarengno kelawan penggawean. Dadi sesuatu berbarengan dengan pekerjaan, niku namine niat. Dadi sampeyan kamering musala iki malam jemuah kliwon, begitu sampeyan iki mulai sikile mlaku ngoten iki, kita niku sudah niat ngaji ngoten iki. Nek ijeh lungguh no omah kita ngerokok, kita duduk sambil wianan, aku engko ameh ring musala ngaji, niku namine azam, lagi duweni sejo, durung niat ngoten iki. Lah nek wis HP-ne diselehno terus mlaku, lah niku jenengane niat. Jadi ibadah-ibadah ini ada pengecualian untuk satu niki. Sampean ben paham. Yaitu hanya puasa Ramadan sing kita harus melakukan niat dulu.
Jadi istilahnya niate iku diinepno. Kita belum melakukan puasa, ning kita sudah diwajibkan untuk berniat. Mulane nek kene niki sing berlaku angger bar salat tarawih terus diajak bersama-sama untuk mengucapkan nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Niat ingsun poso sedina sesuk krana nekani Ramadan fardu krana Allah. Lah posone niku mulai imsak. Ngoten lho. Imsak itu adalah terbitnya fajar shadiq. Nek teng mriki niku wis ana jame tenggene ngoten niku wis ana niku biasane wis ditulis nang nggone komputer dadi imsak itu diawali untuk melakukan puasa ning niatnya sudah dijalankan sebelum melakukan puasa niku. Lah nek sampean Ramadan bengi ku keturun mulai tarawih dak niat utawa awake kesel wis nganti ra tarwihan sisan, wah akhirnya nganti subuh bahkan belum bangun belas sewengi niku dak nglilir ora niat, jenengan terus poso Ramadan ya ora sah. Ngaten iki niki sing perlu jenengan anu niki, jenengan teliti dan jenengan analisa yang seksama yang detail. Ngaten iki jenenge wong kadang-kadang kesel. Semalam suntuk tidak bangun dan dia tidak punya aku sesuk poso ndak punya. Ngoten niki. Mulane nang kene niki terus para ulama sampai Rasulullah bersabda kita disunnahno untuk sahur. Sahur itu dilakukan minimal kita mengingat-ingat bahwa ketika kita sahur itu sesuk iku aku poso. Lho ngoten niku lho, kepinuk niku. Mula Kanjeng Nabi niku nek memberi harapan tasahharu fa inna fis sahuri barokah. Ngoten niku. Ayo kowe sahuro bahwa di dalam sahur ini ada barokah. Ngoten iki. Masyaallah. Niku niat yang pertama. Eman-eman Nabi mengatakan fa innal bahra amikun, bahwa akhirat ini adalah sangat dalam. Ketika kita itu berusaha, kita ibadah temenanan dengan harapan kita akan terselamatkan besok, tapi ternyata apa yang kita kerjakan tidak ada nilainya sama sekali. Apa ya rasake nang kono. Ngoten lho. Mulane niki penting kangge kula panjenengan bahwa mari kita menata niat, kita tata yang sebaik-baiknya, kita selalu untuk mencari ilmu, biar kita tambah ilmunya. Sekarang zamannya ini zaman modern, takok wis ora ana omah lewat WA dijawab. Lho ngoten niku wis kepenake pol ngoten iki. Wis pokoke canggih lah. Yang kedua, Kanjeng Nabi bersabda kepada sahabat Abi Dzarrin Al-Ghifari, wa khudhiz zada kamilan fa innas safara ba'idun wa khudh lan ngalapo sapa sira Abu Dzar az-zada ing sangu kamilan kang sampurna wa innas safara mongko sak temene lelungan ae fil akhirati ing dalem akhirat iku ba'idun adoh ae fi ghayatit ta'abi tegese ing dalem katoke kangelan. Yang kedua, kita diperintah, Kanjeng Nabi dawuh, wahai Abu Dzar, perolehlah sangu
Selama kita hidup di dunia, kita harus selalu mencari sangu dan sangu. Ngaten lho. Dadi ngaji ngeten iki ya luru sangu. Awak dhewe jamaah ngisak ya luru sangu. Awak dhewe melakukan sebuah amal kebaikan, mungkin kita menyantuni, mungkin kita bersedekah. Ini ya ibaratnya kita itu mencari sebanyak-banyaknya. Sebab kita itu akan mati. Ketika kita akan mati, kita akan melewati akhirat-akhirat yang sangat panjang. Lah nek sangune niki kira-kira kok ora pati cukup. Ya mohon maaf lho niki. Sangu ora pati cukup niku ngeten iki. Ana wong iku selama hidupnya itu orangnya baik. Baik. Dermawan, ahli jamaah, dia melakukan ibadah haji, umroh, bolak-balik. Ning di sisi lain, nek ndek ngamal iki diundha-mana. Diundha-mana niku nek cara bahasane Indonesia niki napa niki Pak Takim? Diundat-undat. Iku diundat-undat iku ya wong kidulan neh ning ngoten iki. Nggih. Diundat-undat. Diucek-ucek lah ngoten barang niki. Diucek-ucek barang ngoten niki. Lah niki lho. Kadang-kadang saking baiknya dia terhadap orang lain ngoten niku, dia melakukan satu perbuatan sing mungkin kurang baik di mata syara. Wes ana jambu klethuk ngene tanggane anggere disaut disikat wae lho ngoten iki wis ora leren pamit karo sing duwe, padahal jambu niku dibang-bang iki engko nek rada gedhe engko nek putu kurene engko ben dipangan lho, kari-kari jenengan saut. Akhirnya apa? Ketika kita sowan nang ngersane Allah Subhanahu wa taala. Niki nanti ada penghitungan. Sehingga Rasulullah itu pernah bersabda, "Wahai sahabatku, apakah kalian semua ini mengerti siapa orang yang bangkrut itu?" Sahabat menjawab, "Ya Rasul, orang yang bangkrut itu adalah orang yang dulunya kaya terus jatuh miskin. Dia tidak mempunyai uang, dia tidak mempunyai harta." Rasul balik menjawab, "Al-muflisu min ummati alladzi ya'ti yaumal qiyamati bi sholatihi wa siyamihi wa amalihi." Ngoten, ning wa ya'ti qad syatama hadza wa qadhafa hadza wa dharaba hadza wa akala mala hadza. Ngoten iki. Masyaallah niki. Niki pancen tak ucapno niki sampeyan niki ben lebih hati-hati. Orang yang bangkrut dari umatku itu adalah ketika ada seseorang yang ketika sowan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dia ini membawa amal baik. Ia membawa sholat, amal sholatnya disiplin. Ya puasanya baik, sedekah amalnya baik. Ya berhaji dan lain sebagainya. Tapi di sisi lain ketika hidup niki ini kadang piyambake niki melakukan syatamah. Syatamah niku nek kula udari, dadi syatamah niki maknane meleh-melehno. Nek cara bahasane wong mriki sing gampang. Meleh-melehno niku nek bahasane Indonesia napa Pak Takim? Mengumpat-ngumpat. Mboten nggih. Nek mengumpat niku kan mengundat-undat ngoten iki. Wis pokoke meleh-melehno. Nggih. Ya mungkin meh sama niku. Dadi meleh-melehno niki contoh ngeten. Jadi melakukan sebuah amal yang baik terhadap orang lain
Akhire niku diweleh-welehno hingga nganti wong niku nganti rumangsa kisinan. Sebab napa? Ana wong liya sing weruh. Jadi tingkatannya gini. Yang pertama ini yang diharapkan agama niki lho. Yang diharapkan agama lho niki. Ini adalah sebuah nasihat. Nasihat ini adalah mengharap kebaikan terhadap orang lain. Contoh kaya Pak Jamil misalnya ini. Piyambak ini melakukan sebuah kesalahan. Contoh niki, umpamane lho niki tak ge contoh nek Pak Jamil ora apa-apa. Wong niku nek ana wong wedok niki jelalatan ngoten iki. Waduh lah iki. Wong ge umpama kok pas. Iki akhirnya nek saya melakukan nasihat niki penting niki. Kula matur iki penting. Nek saya melakukan nasihat terhadap Pak Jamil, niki saya harus menemui Pak Jamil secara individu. Mas Biantoro ndak ono. Misalnya Mas Biantoro nok kono, saya ya ora ngomong dhisik ndak. Sebelum Mas Biantoro mulai. Bareng wis mulai, bojone ya ora ana, anake ya do turu misale. Ngene lho Pak Jamil dadi wong urip nang donya. Wong kowe iku ya wis ngaji sregep. Awak dhewe wis tuwa. Lho kowe nek ro wong wedok wis ngeteker ngono grembolok. Ini jenengane kula niki melakukan nasihat. Mun paham ya? Paham lho dereng? Ning nek ana Mas Biantoro ndungu, Pak Jamil tak kandhani kaya ngoten, saya melakukan satamah, meleh-melehke, memalukan. Mesti Pak Jamil isine pel ngono Mas Biantoro. Iya ngomong ngono ya leren ana Mas Biantoro. Ngono mbaya sampean dhewe ya, Mak. Akhirnya head to head kan ngoten sih. Ndak ana wong liya. Lah ini adalah satamah. Sampean ben paham niki. Membina tapi membinasakan. Ya, nek nasihat itu membina secara individual, nek ana wong liya satamah membinasakan. Reputasine hancur. Hancur kumur-kumur ngoten. Masyaallah. Niki contoh saling ngajine nek ndak digambarkan, ndak dicontohkan sampean bingung. Lah, ghibah ini yang ketiga, tingkatan yang ketiga. Ghibah itu adalah ngrasani wong liya. Ngoten iki. Walaupun dia melakukan perbuatan jelek ya, misale kula njagong karo Pak Zuli atau karo Pak Takim, bahas Pak Jamil lah iya. Kowe iku piye dadi tanggane Pak Jamil, kaya ora gelem ngelokke kaya ngono. Wong kuwi nek ana wong wedok kesajane ku ngene, bokonge kudu dicekel, kudu dikeplok. Misale niki jenengane niki ngrasani ghibah. Ngoten lho. Ghibah. Lah yang paling seru lagi lah niki adalah buhtan. Buhtan itu adalah membuat kebohongan. Wong Pak Jamil dak tahu ngono kok tak kandakno ngono. Lah ini adalah sebuah kebohongan. Hoak ngoten iki. Iki seru dosane ya gedene pol. Tenggene surat An-Nur yang mboten lepat niku ngoten iki. Sak temene wong-wong sing do nglarakno wong mukmin lanang, mukmin wedok, padahal wong iku ora nglakoni kaya ngono, tidak melakukan seperti itu, maka dia melakukan sebuah kebohongan dan dosa yang besar. Oh, ngoten iki. Berat nih ngoten iki. Mulane awak dhewe ngaji niki semakin kita hati-hati bisa membedakan antara nasihat dan satamah, bisa membedakan antara ghibah dan buhtan ngoten iki. Mangke nek ora iso nek lali mangke takokno. Sing penting napa? Kita hidup di dunia ini ayo do lurus sangu sebanyak-banyaknya. Aja nganti dadi wong bangkrut di akhirat. Lho nek wis kita niki wis dinok ngersani Allah ketika kita ditanya,
Dadi ditulis jret ngoten niku nanggone kaya ngoten niku komputer jret apik kabeh. Sampeyan bunga. Wih, alhamdulillah. Rumangsamu bareng nang ngisore iku ana NB-ne. Iki mbiyen iku ngrasani wong, iki mbiyen satamah nyosot-nyosotno wong. Iki ngapike dikurangi dicengklong-cengklong. Akhire entek. Meneh sing luwih seru neh iki ndakwa wong zina. Lah niki sing luwih berat nih. Berat niku. Dadi misale ku ana wong lanang mlebu omah. Wong iku mbledheh. Ancen ora omahe ndekne iki. Ini hanya kula jenengan roe niki melakukan sebuah pelanggaran dosa. Maksiat. Wah, iku mesti bareng ngono lah iki. Niki lho. Lho niki ngelmu lho niki. Oh, ndak boleh. Peraturannya niku tenggene surat An-Nur nek mboten lepat. Wong itu untuk kita meyakinkan ada perbuatan perzinaan. Iki kudu ngaji sampean. Itu harus mata kita itu tahu betul-betul mata kita bahwa bekakase orang lanang helme itu sudah masuk di nok kono. Roh temenan. Oh, dadi setane niki dilebokno nang nggone neraka niki. Bahase nek bengi niku tenggen kula ngoten niki sewengi muput niki. Masuk ngoten. Yes. Ketemuan bola mengkene susah kula niki nggih. Heeh. Ya Allah niku. Alhamdulillah tambah wawasan. Ngoten. Nganti tukang pijetku nganti kabur gara-gara piyambake mara tenggen kula. Bocah nyeksa wong tua kula ngoten niki. Nggih. Niki. Jadi itu saja nanggone surat tenggene Quran. Niki mohon maaf kalau terangno niki ben kita ini paham. Itu harus orang 4 tahu sendiri. Pak Takim, aku, Pak Sunar, Mas Jamil niku roh kabeh. Ngono. Kowe roh ya? Cetha. Iya. Mbon nek kira-kira ora ana wong papat, wong siji ning meyakinkan. Lho wong papat niku kudu disumpah. Sumpahe niku ora gemen-gemen. Demi Allah, nganggo bahasa wallahi, tallahi, billahi. Lah nek ana wong siji tok. Ini tenggene bahasa Quran. Ben sampean kali kula aja gampang-gampang menjustifikasi, menilai terhadap seseorang yang kita tidak mengetahui, apalagi itu satu perbuatan perzinaan. Mula bahasa nek tenggene HP iku bahasa mesum dan mesum ngoten iki. Niku kula jenengan kudu lebih hati-hati. Akhire nunggu angger komen dak tau roh ceritane ngoten iki. Wong siji tok ini dia dihadapkan hakim, dia harus berani bersumpah dan bertanggung jawab. Dia bersumpah 4 kali. Billahi, saya melihat barange wong lanang, setane wong lanang mlebu nang nggone nerakane wong wedok. Wallahi, demi Allah, baleni nganti ping 4. Sing kelima, demi Allah, andaikan saya bohong, laknat Allah, saya siap menerima. Masya Allah, ya bote kaya ngono Pak Sunar. Dadi ora gampang. Mula awak dhewe ngaji itu luar biasa. Dadi ben kita itu lebih hati-hati, aja nganti kita itu dadi wong bangkrut nang ngene akhirat. Ngaten iki. Lah kejaba nek wong loro ki ngomong, ancen aku bar ngono. Lah wis dhewe neh niki mangke hakime sing mutus. Ngoten iki. Saling aku ngoten. Mlampah mangke kula bar ngono. Setanmu nggih mlebu nang nerakane. Masyaallah. Niki. Wis pokoke akhirnya bangkrut, amal kebaikannya habis.
Andaikan masih ada yang menuntut dan menuntut, kejelekannya orang yang menuntut akhirnya dilemparkan orang yang dituntut. Tele, Masya Allah nih. Ini nek tak terangno akeh. Pokoknya jangan nanti dadi wong rugi lah. Sangu kita harus bisa memperoleh yang sebaik-baiknya, yang sempurna, dengan didasari niat yang baik. Yang ketiga, wa khaffifil himla fa innal aqobata kaudun. Wa khaffif lan ngendengake sapa sira Abu Dzar al himla ing momotan ai mahmulaka, tegese momotan ira minat dunya sangka donya. Fa innal aqobata mongko sak temene gupitan dalan sempit iku kaudun angel banget. Dadi lafal aqobah niku dadi kaya nggon gunung niku tegese napa niku istilahnya jalan-jalan yang sempit, sangat sulit sekali. Mula Kanjeng Nabi dalam satu dawuhe, Abu Dzar, muatan-muatan dunia yang kamu menjadi beban, ringankanlah. Kita itu nanti akan hidup di akhirat. Akhirat niku ana jenenge ahwal, pekewuh, ana hisab, ana lanjratan, ana siratut, ada mizan timbangan amal dan lain sebagainya. Lah ini urusan-urusan dunia kita itu harus kita ringankan. Wes aja nganti kita niki kebanteran mikir dunya nganti kita melewatkan akhirat. Andaikan kita melakukan satu perbuatan dunia, piye dunia yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala, ketika kita berkecukupan, kita bisa melakukan perintah Allah melalui zakat, sedekah, infak dan lain sebagainya. Ya ngoten iki. Duwite akeh ngumrohno wong, kaya nek wingi niku no garasi pirang-pirang. Ngoten niku jadi gawakno amplop sekepel. Wah, ngoten nang kula sing delok nih. Iki engko aku iso entuk apa ora amplope pikir jebul diweno wong sing umroh-umroh. Ngoten ya. Nggih, dewe ngene kula ngetutno. Lho ngono kudu gentle, dadi kita itu ya dadi wong sugih ya sing lomo ngoten iki. Aja medhit kaya Salabah atau mungkin kaya Qarun ngoten iki. Sebab sampeyan niku rekoso. Yang keempat, wa akhlisil amala fa innan naqida basirun. Wa akhlis lan murnekno sapa sira Abu Dzar alla amala ing ngamal fa innan naqida. Monggo sak temene zat kang bedakake apik lan ala, yakni Gusti Allah iku basirun, zat sing maha waspada. Yang keempat, amal, perbuatan, perilaku kula panjenengan sedaya ini murnikanlah, ikhlaskan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Mulane ketika kita wudu, ketika kita sholat niki bahasane ana lillahi taala. Andaikan kita sholat ada doa iftitah yang di situ mengandung inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya sholatku, ibadahku, hidupku dan matiku hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Ngoten iki lho. Dadi lillah, lillah dan lillah. Kita ikhlaskan, kita murnikan. Karena apa? Fa innan naqida basirun, Allah ini maha mengetahui. Dadi nek niate sampean ini salah, niate sampean iki bener, Allah itu sudah maha waspada. Ngoten iki. Ketoke ngoten niku
metenteng temenanan yang niate niku ya iya ngoten. Ngoten niku Gusti Allah ya pirsa ngoten iki. Ana sing niate niku ya ketok ya biasa-biasa ning oleh mendengarkan seksama nanti akan diamalkan. Dadi kula jenengan niki harus selalu napa niki ikhlas dan ikhlas ngoten niki. Kita latihan untuk ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Apapun bentuknya, bahwa kita harus meyakini kita hidup di dunia hanya sementara dan kita akan mengalami kehidupan yang abadi, yaitu kehidupan akhirat yang kula panjenengan ini dipertaruhkan antara kita itu fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Kita ada di kelompok yang di surga atau kita menjadi sebagian kelompok yang ada di neraka. Harapannya kula njenengan sedaya semoga kita menjadi orang-orang yang ada di kelompok fariqun fil jannati, kelompok-kelompok yang menjadi ahli surga. Amin Allahumma amin. Mekaten saking kawula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.